Pun mang mundur mawon. Mboten kelakon niku nek sampeyan ngajeng kepengin dibojo Endang. Endang anak pendhita niku bojone nggih patuta nggih Putra Resi utawa Putra Nujum. Mboten Ratu Buta. Widodari bojone kudu dewa. Nek wanita karo satriya padha dene isih luncang lancing isih legat. Nek buta karo raseksi niku judune. Iku nek wiyaga karo tukang pijet. Waten. Saya jawab ing waten kalau aku gop mataku kena panah gop panah kaya munceng kaya nggon motong panas hawane nyenyeping panah wong karang sampean buta digdaya ya tak kira nek mung dipanah kaya ngono ya ora apa-apa. Ning iki apa kok lho apa-apa. Nek apa-apa mboten sah palakrama mawon. Awis sampean palakrama karo Windang Suka Endang Pradapa niku bocah apik-apik ayu-ayu gek ngladeni kalih sampean wong ting jelempah kaya ngono. Ning sampean digdaya kelakon diladeni mergo ampuh. Ning gandeng sampean apa ya mbok. Mati aku. Bojleng wis lanak ora urus. Kaya waras ya gumun. Sing jenenge Sekabat Guntala Bau. Kemanden sing tuwuh ana ngepek-epek ditamake. Wis ora tak gawe rasa. Lah kok nyekel pusaka wasiat dilepaske ngenangi mripatku, Bob. Pun mang mundur mawon. Mboten kelakon niku nek sampeyan ngajeng kepengin dibojo Endang. Endang anak pendhita niku bojone nggih patuta nggih Putra Resi utawa Putra Nujum. Mboten Ratu Buta. Widodari bojone kudu dewa. Nek wanita karo satriya padha dene isih luncang lancing isih legat. Nek buta karo raseksi niku judune. Iku nek wiyaga karo tukang pijet. Waten. Saya jawab ing waten kalau aku ora butuh tok omongi. Mundur kok. Ora kena kasi prisa mongso mundur. Ngalih kono lho niki ya ajeng ngalih.